Kapan terakhir maem jangan tumpang jajal utawa enek sing urung tahu maem sayur tumpang utawa jangan tumpang khas Kediri. Peh jan iki mang isu-isu dina Jumat dijangakne tumpang peh marmen ndak umum. Jangan tumpang ki sing gawe bahane tempe bosok ngono kae. Tapi nek dijangan ngene piyuh sedep pol. Poneh memang dikulupne capar dawa, digawekne kulupe enek kembange turi, digorengne tempe karo tahu. Wis ngono kuwi tok ya karo enek krupuke. Isu-isu posisine wetenge luwe, terus sarapan eneng pawon legend ngene iki. Peh ya Allah, nikmat sedep seger. Iki emange aku ya sapa ya suwe gak ketemu jangan tumpang dijangakne ngene iso marem. Enak pol iki. Iki sing nek perantauan ngono kuwi sing suwe gak ketemu wong Kediri mesti kewangen karo jangan tumpang. Cara ndek kono enek beda rasane. Nek masake ning ndek Kediri iki weh rumah saku ke enak. Mbah iso sedep seger ngono. Lawe termakno tempe karo tahu. Bayah. Jan nikmat mana lagi yang kau dustakan iso enak pol ngene iki tok alhamdulillah kae.